Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Yang saya hormati keluarga besar Bapak Ajis juga Ibu Ratna. Yang saya hormati Bapak Ramalan, juga Ibu Triwahyuti. Yang saya hormati Bapak Wasis, juga Ibu Tarsiti. Yang saya hormati Bapak Ibu Pini Sepuh Aji Sepuh, juga Bapak Ibu Sagunging para tamu dan yang berbahagia Mbak Marcella Yulianti, juga Mas Bagus Yuyus Yusa Iqbal. Sungonggo Mas Rofa. Kula nuwun dumateng para pepunden, para pini sepuh aji sepuh, dumateng sahyaning para rawuh kakung semawana putri ingkang satuhu uluhuring budi mewah kedhiping pawawas. Bilih wonten kalenggahan punika panjenenganipun Bapak Ajis saha Ibu Ratna nampi kanugrahan Gusti ingkang Maha Agung bila wonten kalenggahan punika netepi darmaning tiyang sepuh. Noni nggih mula kramakaken putra putrinipun Roro Ayu Marcella Yulianti daup kalian pun Bagus Yuyus Yusa Iqbal putra saking panjenenganipun Bapak Wasis saha Ibu Tarsini. Kados sampun saya gondiri samekta ing samudayanipun Roro Ayu Marcella Yulianti kalian pun Bagus Yuyus Yusa Iqbal ninggalaken mangsa muda tumuju wonten ing tataran gesang Bebrayan Agung. Pramila panjenenganipun Bapak Wasis saha Ibu Tarsiti dinten punika neteping darmaning tiyang sepuh. Noni nggih mala kramakaken putranipun pun Bagus Yuyus Yusa Iqbal. Saderengipun adicara panggih punika wonten pisang sanggan, pisang panebus. Ya panebusing risang pinanganten putri. Ingkang pinangka duta juru ampil pisang sanggan kepareng jengkar saking sasana rinangga tumuju wonten sasana ingkang sampun piniji. Sanggan pamethuk asta wujute gedhang raja hayu stangkep kegadangan mugia manggih arah harjo arah hayu awit tangkeping raos pangraos Bapak Wasis saha Ibu Tarsiti neteping darmaning tiyang sepuh noni nggih mala kramaken putra putrinipun. Kawriyan sang juru ampil pisang sanggan sampun mangarsa ngabyantara ing ngarsanipun Bapak Ajis saha Ibu Ratna. Mekaten to pinangka aturipun
Juru ampil pisang sanggan kula ingkang marak sowan wonten dumateng panjenenganipun Bapak Aji saha Ibu Ratna ngaturaken pisang sanggan pinangka panebusing risang pinanganten putri. Bapak Aji saha Ibu Ratna sampun kula tampi pisang sanggan kanthi jangkep. Pramila adi cara panggih enggal kawiwitan Purnadenira imbal wacana panjenenganipun Bapa Wasis saha Ibu Tarsiti ugi Bapak Aji saha Ibu Ratna wangsul wonten ing sasana sekawit ugi ngaturaken gunging panuwun katur dumateng juru ampil pisang sanggan wis ngaturaken pisang sanggan pisang panebusing risang pinanganten putri. Mugi adi cara panggih wonten ing kanggan punika enggal kawiwitan. Nyun ngapunten panjenenganipun Mas Rofa gending kapurisik rumiyin. Pisang sanggan mekatan wau pasrah pisang sanggan ya panebusing risang pinanganten putri pramila adicara panggih pengantin enggal kawiwitan. Nyun donga pangestu saking para tamu, para pepundhen, para pinisepuh haji sepuh. Saderengipun adicara panggih nyun donga pangestu maosaken suratul Fatihah mugi punapa ingkang dados niatan keluarga besar panjenenganipun Bapak Aji saha Ibu Ratna tansah pikantuk berkahing Gusti Maha Agung lancar boten wonten alangan setunggal punapa. Ala hadiniyah wa kulli amalin sholihah wa ila hajratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dumugi wahyaning mangsa kala dumaweng pesti. Nalika semono ana titeng Gusti ingkang sifat jalu tanapi manita sedya haneteping darmane ingkang gesang. Ngancik wonten ing alamadyaning bebrayan agung. Ila ujaring para kina ingkang dahat pinundi. Pundi sarta hang leluri laksita harjo nulat eti endahing budaya luhur. Leng ramyaning kang sasangka kumenyar mangrengga urumeng sat sekara sinuci humyang panowati.
pinangka sambunging kandha. Nalika semana putra pinanganten Sarimbit wis purna nggen nyong rasuk busana panganten arsa winisuta. Tumapaking pada pinanganten Sarimbit pangyayah Cantaka kang munyo hangga gantang. Nalika semana kawruyan Sri Pinanganten Putri nenggih Rara Ayu Marsela Yulyanti. Wujengkar saking sasana rinengga ing ayab binayang sahyaning warga Wandawa. Swaraning pradonga munyo hangrerening kadya asung pepuji. Pangestu timring pengantin kang rasa apanggiha amrih kang kaesti dadya sinedya sedya. Sajaget sacedhak denira risang pinanganten samana dumugi wonten ing sasana ingkang piniji. Juru ampil kembar mayang saking risang pinanganten Sarimbit samya linuru kembar mayang. Menika pralambang kawitaning upacara panggih. Risang pinanganten kinepya Sekar Edi Mancawana Kalpataru Dewa Daru mrih ilang salurining Sukerta awit saking sambi kala. Tempu ing Pandulu Jata Nitra ingkang linambaran budi luhur sakala wantaya pangaribaya ingkang dadya sarana pambukaning rasa ingkang ginaib. Saksana kumlawe astaning risang pinanganten kakung sarwi ambalang gantal mring pinanganten putri ingkang winastanan gondang tutur. Datan saranta Gyaga Manca astaning risang pinanganten putri ambalang gantal mring pinanganten kakung ingkang winastanan gondang kasih. Wujuding gantal nun nggih sedah kang tinangsulan lawe seta. Sedah lumah alawan kurupe beda rupa kalamata yen ginikit nunggal rasa ya padha rasane. Mengko werdi bilih sajuga mijil priya sajuga mijil wanita. Kalamun sampun tinangsulan ing palakrami ingkang suci dadya penyicit anggenipun bangun bebrayan. Sanes karaning pakarti sampun nyawisi marma sirik lamun kongsi suwaling kayun. Kasampun Ndara wus jinajar sumanding lamun aneng luhuring pasangan kang linambaran ing Pisang Raja. Pasemone nyata lamun dhaup ira kang pinesti dadi pasanganira kang anggung kinudang kudang bangkit mandiring pribadi wimba kawibawane lir jejering Narendra Tama. Mandhap saking pasangan ingkang Sarimbit Gya Hamapeki Antiga kinaping padha risang abagus Yuyus Yusa Iqbal Antiga pecah saknalika. Pramila daya-daya risang pinanganten putri nenggih Rara Ayu Marsela Yulyanti laju hajengku sarwi sumembah mringkang raka arsa mijiki samparan ingkang raka.
Pralampita hangi calil Sukerta mringkal sarwining Durgama tulus manggih Araharja. Pratandha betinging pawesti dumateng ingkang Raka ya kakungipun ingkang pinangka imam keluarga. Katon kambang kumambangi nenggih mawar melati miwah kanthil. Yekti menika kinarya Pralampita lamun sanes karaning kandha. Risang penganten badhe winawar kanthi tembung manis wanwara lumantar kendhaling lati. Kang dadya pambukaning karya tama kang anggung kumantil kanthil ing paduning netra kang tunenem ing tuntuning nala. Purna nggenira miji samparan ingkang Raka pinanganten putri kacandhak lajeng kajumenengaken jejer sumanding. Gogimanta ing winastanan junjung derajat. Pinanganten putri Hangitri sarirane kang Raka kaping 3 nggih sariranipun pun bagus Yuyus Yusa Iqbal. Paripurna kang titilaksana panggih semana sang pinanganten wis jumeneng jejer sumanding sarwisining ngembang ing sindur. Sindur dumadi saking tembung sindu miwah aksara sinduna inggih pindu utawi toya. Kalana inggih kanugrahan manunggaling titah jalu mring wanita satemah manunggalaken rasa jati ya sejatining rasa. Pangrasa jalu tampi wanita satemah mbabar kama awani seta saking pokaling bapa miwah kama awani rekta saking pokaling rena. Ing tembe sageta hambabar pratimha kang apa-apa jalma nenggih putra ingkang minangka rerengganing bale sampurna. Nggih, Mas Rofa kasih kekerumian Mas. Nggih nyuwun ngapunten untuk panitia. Untuk catering dikat dulu nggih, monggo nyuwun ngapunten panitia. Genyo panggih pinanganten kekalih kagoda enggalih bapa Aji sigra mundhut sindur ing pangangkah penganten kekalih badhe sindur binayang. Lamun Cinandra ora kaya nggendhong titahe manungsa ananging kaya nggendhong Narendra ing ngarsa Hanyawaka. Yah ning taloka kadilangit
Mambang tanpa sulan upamaneka Wintang tulyam kusumaya sumawur Miat langgening kalangyana kelar pandan muncar tinom lirke kuneng Oslo maksana risang pinanganten sarimbit tinuntun dening Kang Rama kanthi hasanti ing ngarsa Suntulada ingkang Rama ngentasi panca bayaning marga mreh lampahing putra sarimbit denira lumebet ing madyaning bebrayaning saged hanjok kang tinuju noninjih usik samudra kabagyan sarta kamulyan sinten to ingkang pinangka anung-anunge lampah ya cucuking lampah ya adimukaning lampah noninggih Bagus Jaka Proting saking Sanggar Seni Pandhawa ingkang ibu noninggih Ibu Ratnah sinambi hanja kepisindur ingkang ibu tansah jumurung ing karasa nanggih karsaning risang pinanganten sarimbit ingkang sampun sae dipraya sumadya bangun bali sampun mo ngancik gesang ing alamadya tansah manggya bagya mulya kang minangka petela menika para kadang miwasentana warga Wandawa ingkang tutpuri handayani suka pepuji amangis tungkara anggen ngira mengguh bebrayat ginerkat mring Gusti ingkang murbeng ngarat nalika semana tindakira risang pinanganten sarimbit sampun ngancik wonten ing sasana ingkang piniji noninggih sasana pinajang daya ingkang Rama nenggih Bapak Ajis lenggah wonten ing sasana pinajang arsa hambaba timbang putra sarimbit panjenenganipun Bapak Ajis arsa hambaba timbang putra kekalih noninggih Rara Ayu Marcella Yulianti kananipun Bagus Yusa Iqbal
age ngabiyantara ingkang ibu ing ngarsanipun bapa mekaten ta pangandikannya kalamun kawawijil wonten ing lisan bapakne mungguh kepiye bobote anake dhewe sakloron panjenenganipun Bapak Ajis ngendika Bune mengguh bobote putrane awak desa kloron padha-padha abote muga-muga padha-padha tresnah lan asih mekaten ugi panjenenganipun Bapak Ajis saha Ibu Ratna boten beda-bedakaken punika putra mantu punika putra piyambak ananging sampun dados siji dados manunggal padha-padha tresnane lan asih paripurna denira bobot timbang putra kekalih kepareng jumeneng panjenenganipun Bapak Ajis arasa misuda putra sarimbit dadi raja ya ratu sedina Ger putraku Yuyus Yusa Iqbal putriku Marcella Yulianti sliramu dina iki tak wisuda dadi raja ya ratu sedina kanthi maos bismillah muga-muga nggonmu bebrayan dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah manggya kabagyan sarta kamulyan pinanganten sarimbit kalanggahaken wonten ing sasana pinajang ya dampar kencana paripurna denya Bapak Ajis misuda pinanganten sarimbit kepareng lenggah wonten ing ngiring kanan sisih kanan sumangga nglajengaken adicara kacar kucur kawruhan risang pinanganten sampun lenggah jejer wonten ing sasana pinajang arsa nindakaken adicara kacar kucur kacar kucur kacarang kawak dele kawak kacar kucur sing adoh dadiya sedulur sing wis dadi sedulur sansaya anggenira sumandulur kacang kawak dele kawak sing adoh dadiya sanak sing wis dadi sanak sansaya anggenira sumanak arta receh pralampita mring sedya mring gesangipun Sri Pinanganten Sarimbit tansah kasinungan sandang pangan kelawan papan kacar kucur tinampi dening pinanganten putri datan wonten ingkang barabel mengko pratandha bilih risang pinanganten putri nenggih Roro Ayu Marcella Yulianti dados wanadya ingkang satiti gemi ngati-ngati anggenipun nggawa wentah guna kaya kasiling kacar kucur guna kaya sampun tinampi dening pinanganten putri arsa katitipaken dumateng ingkang ibu noninjih Ibu Ratna
tiang sepuhipun pinanganten putri non inggih Roro Ayu Marcella Yulianti. Para Purna Denira risang pinanganten sarimbit titip Gunawaya dumateng ingkang ibu. Wangsul wonten ing sasana sekawit arasa nindakaken noninjih dahar kembul utawi dedulangan. Risang pinanganten kakung nenggih Bagus Yuyus Yusa Iqbal sampun ngepel-ngepel sego cacah 3 pralampitaning risang penganten wis manunggalaken tigang perkaosipun noninjih manunggalaken kalih keluarga besan lumantar manunggaling pinanganten sarimbit nenggih Bagus Yuyus Yusa Iqbal kalian pun Roro Ayu Marcella Yulianti. Sekol kangge nepel pinalih dadya kalih minangka sarana dadolangan risang pinanganten sarimbit. Sarwa sarwi lawuh ati antep minangka pralambang manteping nolong anggenira samya palakrama. Ora dening dadolangan risang penganten sarimbit aros linuru salwining kandha. Datan wonten wewedi ing wardhaning kulawarga sanes karaning kandha arsa linambak ing madyaning kulawarga. Jer wiwit menika sampun manunggalaken dados batih nenggih pangembate kang luwih teteh. Nggih, silang. Tahan kameramen. Kasampun tara sri pengantin kalih wis dahar kembul utawi dedelangan. Kepareng badhe ngunjuk tirta wening ya banyu bening. Minangka pralambita mresa baring pakarti kang arsa linampahan linambaran weninging penggalih miwah meneping kalbu kang tinemu hayu hayem hangayomi ayam tentrem bagya mulya tinebihna saking urbita. Risang pinanganten arsa nguswa pepadhangani ingkang rama miwah ingkang ibu nyuwun donga pangestu
Mugi anggenipun lumebat ing madyaning bebrayan agung. Saged hanjok kang tinuju ana ninjih usik ing samudra kabagyan sarta kamulyan. Saderengipun risang pinanganten sarimbit sowan dumateng Ingkang Rama saha Ibu. Kepareng risang pinanganten putri nenggih Marcella Yulyanti, kepareng lolos dungipun kang kakung nenjih Bagus Yuyus Yusa Iqbal. Sampur jengkang saking dampar risang pinanganten sarimbit estining penggalih. Amung rasa angus apa padhanging Ingkang Rama miwah ingkang Ibu nyuwun puji donga pangestu. Para sing sedya wong kuning parasedya mung samodya sumungkem ana swapa padhanging Ingkang Rama miwah ingkang Ibu. Sigra tumungkul amargi kaluyayah konjen ing Bantala wedanane penganten sarimbit. Kanjeng Ibu Kanjeng Rama. Kula nyuwun pangapunten awit sedaya kalapatan kula wiwit kula alit tumbuh dewasa. Kanjeng Ibu Kanjeng Rama. Kula nyuwun donga pangestu mugi anggen kula bebrayan wonten ing madyaning bebrayan Ibu. Wonten bebrayan agung. Saged manggiha kabagyan kamulyan Ibu. Maafkan anak. Bapak. Sumangga. Nggih Mas Yuyus ke Ibu salim peluk. Kang putra nyuwun donga puji pangestu. Ingkang dados jimat anggen kula gesang wonten ngalamadyaning bebrayan. Mbak Lala ke Bapak, Mas Yuyus ke Ibu. Ger putriku Marcella Yulyanti. Putraku Yusa Iqbal. Wong tuwa ora kendhat nyenyuwun mring Gusti Kang Maha Agung. Rina wengi wong tuwa tansah ndedonga muga nggonmu bebrayan tansah manggiha kabagyan sarta kamulyan ger. Walengko aja lali manembah mring Gustimu. Aja lali nyuwun mring Gustimu, aja nganti owal saka angger-anggering kautaman ya angger-anggering negari ugi anggering-anggering agama. Dongaku nger muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Sampun. Purna nyuwun donga pangestu dumateng Ingkang Rama Ajisa Ibu Ratna. Risang pinanganten sarimbit nonjih Rara Ayu Marcella Yulyanti ugi Bagus Yuyus Yusa Iqbal sowan dumateng Ingkang Rama Bapa Wasis saha Ibu Tarasiti. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu.
kula ngaturaken sedaya kalepatan kula sembah sungkem kula dumateng Rama saha Ibu. Kula nyuwun donga puji pangestu dumateng ingkang Ibu dumateng ingkang Rama. Mugi nggen kula bebrayan wonten ngalamadyaning bebrayan agung tinebihna saking Rubeda. Salim sampun juga. Ya. Sekarang ke Ibu, Mbak Lala ke Ibu, Mas Yuyus ke Ger putraku Yuyus Yusa Iqbal, putriku Marcella Yulianti. Ger wong tuwa tansah ndedonga rina wengi ger. Monggo nggonmu bebrayan tansah manggya bagya sarta mulya. Ger putraku putriku. Welingku ger aja nganti owal angger-anggering agami, angger-anggering negari. Dadi keluarga sakinah mawaddah ger putra putriku. Sampun. Semoga Mas Yuyus jumeneng. Purna nyuwun donga pangestu dumateng ing Rama Bapa Wasesa Ibu Tarsi. Risang pinanganten sarimbit arsa sowan dumateng Bapa Rama lan saha Ibu Triwahyuti. Mbah Akong, Mbah Putri, Eyang Akong, Eyang Putri, kathah kalepatan kula, kathah dosa kula. Dinten punika kula sungkem dumateng Mbah Akong, dumateng Mbah Uti. Kula nyuwun pangapunten awis daya kalepatan kula. Mbah Kakong, Mbah Putri, kula nyuwun donga pangestu. Mugi nggen kula gesang wonten ngalamadyaning bebrayan agung tinebihna saking Rubeda. Mbah Putri, Mbah kula sesepuh kula ya sembah kula Mbah Putri, Mbah Akung. Donga panjenengan ingkang tansah kula antu-antu. Sampun sembah. Nggih salim. Ger putuku, ya anakku, mbahmu iki rina wengi nyuwun mring Gusti ger. Welingku aja lali manembah mring Gustimu. Aja nganti lali nyuwun donga pangestu karo wong tuamu nggih. Wong tuwa tegongong.
Muga-muga nggonmu bebrayan. Tinebih no saking kuda tansah manggiya raharja rahayu rahayu. Dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Sampun salim. Puji donga pangestu saking para werda. Mugi dados jimat pinanganten sarimbit denira lumebet ing madyaning bebrayan agung. Kegadangan manggiya raharja rahayu. Tansah manggih kabagyan sarta kamulyan. Mbah Putri ugi Mbah Akung pasang duung dumateng kang putrana nggih Bagus Yuyus Yusa Iqbal. Paripurna denira risang pinanganten sarimbit nyun donga puji pangestu dumateng para werda, dumateng tiyang sepuh, para pepundhen. Risang pinanganten sarimbit wangsul wonten ing sasana sekawit noninjih sasana rinengga nyuwun donga pangestu dumateng sahyaning para rawuh kakung sumana wektu. Bapak Ibu sagunging para tamu, mekaten menggah ati cara panggih wonten ing ngalenggan punika. Noninjih panggihing Sri Pinanganten Sarimbit Roro Ayu Marcella Yulianti kalian pun Bagus Yuyus Yusa Iqbal sampun kalaksanan kanthi raharja nir ing wikara. Kula ingkang pinangka pambyawara ugi sederek kula nenjih Bagus Joko Proteng mbok menawi kathah klenta-klentu atur kawula tindak tanduk kawula awit sedaya wau cupet saha cubluk ing wawasan kula nyuwun pangapunten. Mekaten menggah ati cara panggih pinanganten sarimbit sampun kalaksanan. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, sok silakan yang mau gelar baju boleh. Ayo. Oke. Ayo, urut dari siapa Mas Proteng? Ayo. Mbah Akung, Mbah Uti, semoga Mbah Akung sebar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yo. Yo. Ya. Lanjut orang tua. Ayo. Lanjut orang tua, Pak Wasis, Bu Ibu. Tentunya yang terakhir nanti pengantin. Ayo, lah ini baru gede nih. Nah, ayo.
Oke, toh yang dapat, nah alhamdulillah tentunya berkah buat keluarga besar Mbah Agung, keluarga besar Mbah Romelan, juga keluarga besar Pak Ajis, keluarga besar Pak Wasit, tentunya juga orang tua, ada Mas Marijo, oke. Juga buat semuanya tentunya sawer sudah kelar, oke. Yang mau memberikan ucapan selamat tentunya dipersilahkan lanjut menikmati hidangan yang disediakan. Kami tentunya dari keluarga besar Pandawa juga cerah foto Cijantung ngataraken gunging panuwun. Jangan lupa hari ini kerja bareng cerah foto Cijantung live streaming, silahkan buka di channel cah foto Cijantung. Oke, semoga buat yang nonton di rumah matur nuwun terima kasih. Dan selalu pantang terus cerah foto Cijantung. Juga acara hari ini juga akan dimeriahkan tentunya tembang-tembang manis dari New Pandawa pimpinan pun Mas Ajis. Matur nuwun, semoga yang mau memberikan ucapan selamat kepada kedua mempelai juga dilanjutkan untuk menikmati hidangan yang disediakan. Tentunya keluarga besar nyumbang akan atur punika atur saking keluarga besar Bapak Ajis, ugi Mbah Agung, Mbah Ramlan, ugi Bapak Wasis ngaturaken sugeng rawuh selamat datang, matur nuwun. Terima kasih atas kehadiran dan doa itu tentunya buat pengantin berdua selamat berbahagia dalam membangun bahtera rumah tangga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Amin. Allahumma amin. Saya selaku pembawa acara, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.